alon-alon tali weton kan Sukardi sareng Yayu Suti ae gedhe ngaturaken maturi kesuwun Kang Sukardi sedulur dewek sing paling eman sareng Yayu Suti ae gedhe kantungun gilirane Bapak panitia kang ngormati suruh remak ning rukunan badan siji kerep sapa maning kang ngopeni badan siji dadi kepiran Bapak panitia sareng Bapak kunci gede minangkane sedulur dewe rame-rame suarane seni sandiwara putra Raja Wali kodong murad sing ngepane gawe gagas bae ning pikiran punten ki Bapak Jenggot Bapak Jenggot, Bapak Tarsa sing duwe wilayah seentase kabeh rakyat ananing bantaran Kali Cimanuk tas babat minangkane sing duwe wilayah Kubanjaran ngaturaken matur kasuwun artine bukalahan ki sakin ki kulang jaluk liren dinin kaki ya singaran mong mola ko enak alon-alon asal kelakon keramat-keramat sing penting selamat ayo konon ki isun bola ngrasakaken pegel kitinggin sebab singaran wong kerja iku ya kabeh gak pegel ya sedangkan singaran mesin biana panas ya orang kurang isun ki babat alas sing anah ning dhuwur Kali Cimanuk mangkat peteng balik peteng demi kanggo rakyat Kali Cimanuk ana paribasane urung-urung dalane cilik krimun pinggire jangka Bapak Jenggot Bapak Tarsa deman kurung ditinggal balik pikir ngelamun Bapak Jenggot Bapak Tarsa pikir ngelamun mikiri randang rangga ini
kabeh sedulur batur sing ananing padukuhan Cimanuk, rasa seneng lan bangga isun ndeleng kabeh masyarakat padukuhan Cimanuk menjalanaken aktivitas membuka lahan. Tentu awakmu ora kena nganglu kengelan Yayi, jerba asuki amawabea, segala perjuangan tentu melalui pengorbanan. Senajana kedelenge kangelan, tapi kanggo nandur demi masa depane anak putune awakmu kabeh. Karena awakmu teka sing berbagai daerah tumeka ana ing bantaran Kali Cimanuk njaluk izin marang isun ngaturaken mature kesuwun Bapak Jenggot minangkan sing duwe wilayah Kubang Jaran sarang Bapak Tarsa salam kangen Bapak Haji Dartim wong Kubang Jaran izin kelawan Mas Putra Angger Arya Wiralodra, awakmu njaluk sebidang lahan kanggo didadekaken tempat usaha, sekaligus awakmu bakal membangun tempat tinggal. Awakmu ora kena nganglu kengelan, ora kena ngresula. Senajana isun uga kelawan Mas Putra Angger Wiralodra saking banyu urip pailaran alas bantaran Kali Cimanuk taruhane nyawa, karena sing diadepi dudu bangsane yang menusa bae, tapi bangsane onom, bangsane siluman kang sengaja dadi rajek penghalang anggone cita-citane Mas Putra Wiralodra pengen nemukaken ning endi keberadaane alas bantaran Kali Cimanuk. ngaturaken matur kesuwun Kyang Sukardingi sareng ayu Suti Ae Gedhe kelingan kenange kelingan kenang sayange Kang Sekati ngaturaken matur kasuwun isun selaku rakyat Taufik nurut ning sampean selaku sesepuh isun ya isun mah wong cilik ya sing arep wong cilik ya tentunya ya kudu nurut ning wong gede. Apa kang diperintahkaken ya isun tak jalanaken ning sampean gitu. Ingat sedulur, isun kelawan awakmu ning adepane Gusti Allah iki pada bae, pada makhluke Gusti Allah. Tapi dudu semata-mata isun ngatur awakmu iku seakan-akan awakmu kudu patuh lan nurut kelawan isun. Dudu mono parane. Sekedar isun pendiri sekaligus pengawal Mas Putra Wiralodra nepataken salah suwijine alas bantaran Kali Cimanuk tujuan mulia pengen dadekaken satu pemukiman, sedangkan awakmu teka ngadap marang isun
uga Mas Putra Wiralodra jaluk lahan karena tentu awakmu kabeh wis ngrasakaken ngucapaken muji syukur alhamdulillah Bapak Haji Darti minangkane wong saking kubanjaran dewek. Aduh Bapak Jenggot, Bapak Tarsan, Kang Sukardi, Ayu Suti ae kegade. tentu awakmu kabeh wis ngaweruhi yen tanah padukuhan bantaran Kali Cimanuk iku tanahe subur Yai. Awakmu kabeh mbuka lahan nandur palawija, apa hasilnya? Kan bagus. Tentu awakmu kabeh ora kenang resulalan ngangluh kengelan. Anane perjuangane awakmu kabeh notor mbuka pemukiman ana ing alas bantaran Kali Cimanuk iwal kejabak kanggo masa depane awakmu dewek Yai. Mulane ora kena nganglu kengelan. Oh iya iya. Ari masalah wong mola maka bega pegel. Bakawis pegel ya kudu liren. Nah, tapi ora kena ngresula lan ora kena nganglu kengelan. Karena lamun sira kabeh nandur palawijane bagus subur, sapa sing bakal oli hasil, sing bakal oli bahagia karena memetik penghasilan semono baguse, tentukan awakmu sing bakal menikmati. Senajana kengelan hikmahnya bakal oli bahagia. Kengelan waktu lagi nandur diopeni ana suket ya dicabuti, kurang banyu ya kudu dibanyoni, ana serangan wabah penyakit ya disemprot. Tapi kan senajana ditempuh lawan tenaga lan pemikiran, tapi hikmah dibalik perjuangan sira mau bakal menemukaken kebahagiaan, yaitu hasil jeripayah awakmu. Pada isun uga kelawan Mas Putra Arya Wiralodra saking tatar bumi banyu urip Baglen diutus marang eyange, yaitu sing ananing lereng Gunung Sumbing. Mas Putra Arya Wiralodra dikongkon pailaran, yaitu alas bantaran Kali Cimanuk telung wulan zamane sedulur. Perjalanan sampai tekang yaitu bantaran Kali Citarum kelewat. Karena kaya dene eyange Mas Putra gagak kaya dene Wiralodra mai tugas tapi ora mai tempate, tapi waktune wis duhur dongengeng komaning. Ayo kita bebarengan menghormati kaum muslimin jalanakan sholat duhur. Ditutup ya. Kami dari warga besar Sandiwara Putra Raja Wali, sehubungan waktu menjelang sholat duhur, habis sholat duhur